Turangga Sakti Budaya yo Tidok Permana Risak Bopo Katon Gagah Prakoso kados Raden Werkudara angejung wonten jagat-jagat mangalor yen ana kala sika nglon enggal bala mangalor amarga Risak Bopo angin ingkang cipta tumuju wonten panjenengan Gusti Amas mantra mantra sakti pecut Kyai Samedi Mandaya panguwasane bisa ana bala ingkang dering dumawa ingkang ampun dumawa bisa sabiyantu para Madya ini pun hanenggo karya wah Rogo Turangga Sakti Budaya yo ayo ning marana baha ingkang ngebiki pamirsani kanthi sareng menika asung saji utawi kiniraken bebaten sarana Risak Bopo akhir kon anyuwun wonten kesanen Gusti pangajape Drawa Sakti Budaya kang iso ing sabibala ayo ning waryanto ingkang dipun pandhikani panjenenganipun Mas Bayu ingkang mijil saking Distrik Jenglek Desa Sendang Kecamatan Sendang Kabupaten Tulungagung ugi kinarya sarangan kalangan mitra audio sound system kepernyata dalu menika rinengku ajak panjenenganipun Mas Bayu akhiripun nyetaraken Kang Putra ingkang den wastani Arya Brahma Diandra Putra inggih menika putra saking panjenengan Mas Bayu ugi Mbak Yeni kanthi sarana doa restu saking Guru Turangga sedulaya yoni pangajape keluarga saking panjenenganipun Bapak Bayu kaliso ing Sampingala ugi anak ingkang dipun ketan Arya Brahma Diandra Putra tansah pinanggena rayu kawunidungan tentunya mendapatkan yang terbaik untuk kedepannya amin keperluan ingkang jumang wonten sak perpanagan yen wujuding para tamtama rinegane para Madya anggenipun Mas menika wonten gegedingan nah sumangga oke rinenggo merwati ulangin berbaik saja ingin titik kita saja tembakan ikan dan batani bubuk asmoro masih bersama Turangga Sakti Budaya Bobo let's go yen lewat aku kelingan bubuk bae piye tak golere nek jagat kobak tulisan warna apa tanda isih prawan jenenge bubuk asmara biyen kae tanggung antung dena tanpa batal tanpa plasa buat apa ketaman asmara
gubuk kae nyimpen wati nganti kapan ora bakal lali gubuk kae tobat crita tengah wengi nganti katrina catetan sajrone ati dalan luntur saya ora ati aku kowe dadi karo pergolaren neng bubuk aporo bersama let's go Yuk, yuk, asu, ayo, yuk, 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 yuk. Gubuk yuk, yuk, buka pintu, yuk. Yuk, waraga duranga sakti budaya. Yuk, ayo ger. Yuk, yuk, yuk. Siap, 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 siap. Lore jaranane nengke campur sari sekti budaya satuhu gadokake ureng satu desa sedang jengklik papanipun monggo-monggo sami anyanyun sekti budaya tansah rembaka mugi lestari widodo. Selamat berjumpa dengan jaranan Turanggo Sekti Budaya. Turanggo Sekti Budaya dipimpin dening Bapak Bayu, sesepuh dening Bapak Suci. Oh, yuk, yuk. Tansah setya angelur
satu Yatyo kami kurekaku Desa Sendang yang kita panipun Monggo-monggo sami ada nyuwun Semi budaya tansah rembaka Mugi lestari widodo Ayo ger, yuk Turangga Sekti Budaya yuk Ya. Yo. Oh ya. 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 Wah. yuk Ya. Yo, awas. Lo. Ya. Yo. Yo. Awas, panggelakku do nganti-nganti. Awas. Yo. Lah iki apa bocahe? Yo. Ya. Awas. Lo. Ayo. Awas. Ayo. Awas. Buka kolong lo. Ayo ger. Ayo gini tanjak Azan. Tarik ses. Bos angeprang Yuk. Krepie modal prajurit muda bos angeprang nuju ana ing palagan swara cangkuk anindir ana ing antara pecut samati panggung lembang ning awang-awang yo
ojo ana ing balagan swara cambuk anitir ana ing antareksa bacot samati patung bebas ning awan-awan bersama Tronggo Sakti Budaya asik-asik oso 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 oh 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 yo yo Gremye Tugale prajurit kuda awas goprak kumayung aja palagan swara cangkuk anite monggo ato reksa pacot sang mandiman ambelah kejodok kawa ya ah buka sikit maju terus awas yo ya asik asik yuk awas loh yuk aja ngono jaranane yo goyang ninja ya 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 yo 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 ya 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 maju terus ayo nek ati-ati ayo le alon-alon sing dadi pelakon yuk asik yuk masuk masuk Kapal Tronggo Sakti Budaya
nono jaat tangi ning koco ing tresno balon nopo bebasake mong katon non sliramu wae Ojo lali kanthi saelingmu oh weka yuk Yuk. Ah. Panggila itu dong, hati-hati ini ya. Ayah ning kemarin apa bisa gawe ning Sasolo. Turangga sekti budaya. Awal. Yuk. Yuk. karanane Ah. karanane Yuk. kaya ngono karanane Yuk. Ah. karanane Oh, oh, oh. goyang ini jos Ae, ae. Eo, eo. Ae, ae. Oh, oh. Oh, oh. Oh, ae. yo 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 Ah, yo Oke. yo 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 Gisor ayo yo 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 oh oh yo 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 Ah, ah. Ah, oh eh, oh, oh. Oke. Ya. Masuk, masuk. bersama Turangga Sakti Budaya. Yo, timbang turu sore surya nonton jaranan Sakti Budaya. Masuk sob. Wayang lagi udan krimis ra uwes Ah, banyu aku mata dadi sasi jempunake wong sing tak tresnani tega ninggalake aku suwung jroning atiku yen ora sliramu cocok. Lewat tembang kanan, aku titik tresno. Opo pancen sliramu wis ora krasa. Lewat tembang kanan, aku titik sayang. Tresno umring sliramu ora bisa ilang.
Sekti budaya lagi Mitra Audio Sasisa matur suwun. Yuk, yuk, yuk. Hati-hati ya, Cok. Bos. Ya, ya, ya. Ya, ya, ya. Yuk. Cok. Jaranane, jaranane, kaya ngono. Jaranane, jaranane. Yo, oh, oh, oh. Goyang ini, Jos. Kirun, kirun. Itu. Enak. Yo. Timbang susah, ayo guyu. Ayo guyu. Yo, yo. Lupa, lupa. Yo. Ausah. Yo. Oh. Ayo ayo. Awas yo. Yo. Para tamtama lumaksana kita bareng. Awas. Awas. Jos. Yo. Yo. Yo, yo, yo. Yo. Oke, terima kasih. Tolong kasih tepuk tangan biar semangat. Durung kok Sekti budaya. Ale-ale kok. Yuk. Yo.